Mbak Inga durung-durung kok wis oleh pelaris lho. Iya iya. Lontong ini. Lontong oleh gula 1,5 kilo. Ngono yo apik. Oke, cek lo. THJ audio. BJ audio. BJ audio perkasa. Enak perkosaan itu. Perkasa. Mbak Inga ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah sing jawab di iki lho sing uluk salami tanggane dhewe nang ngono iki ra sing semaur. Kan baleni maneh ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nopo sih Pak? Oje. Monggo Mbak Inga. Oke, saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketinggalan kok sampe ngantuk, Bu. Nggih. Lah wong tak diuluk salam kok gak ono sing semauri apa piye? Cobi ingkang sebelah kanan panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal kene Mbak Inga. Kesampean sing ngene, tugas sampean. Paling ngomong aku gak jawab wong tanggane dhewe ngono. Lho, ya lek pas awan ngene iki ya tangga dhewe. Lah terus bengi ngene iki awake dhewe antara pemain dan tetangga. Ngono ta? Nggih, cobi sebelah Saya tak mriku coba. jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya rame Mbak Inga. Nggih, saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki nggih. Dander. Dander, Kecamatan pundi? Bojonegoro. Bojonegoro. Kleru. Lah peti ora ro lho. Kabuh. Kabuh Jombang nggih. Wis terus desaku kabuh kok cek Oh, takok. nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Dander. Bobile ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ingkang dipun pimpin Abah Didi Purwanto alias Mas Gundul. piyantune bagus, ramah tamah dan tidak sombong. Ugi mboten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkat-perangkatipun. Kali Bapak Panitia niki nggih, Bapak Panitia kuat napa? Nggih Bapak Panitia, nggih Bapak iki Riono. Oke. Matur sembah nuwun ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya Gundul TV. Ugi mboten supene ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang kaping sepindhah
sabu saking sapa punden Sopo punden balung panggang. Ugi sabu tim Kopior Sentro. Kopior Abah Sentro. Jarwo, Abah Sabroni matur sembah nuwun. Matur sembah Ugi nuwun. tim Pedot Jalur Langit. Ugi punten iki Abah Jamian mboten rawuh niki nggih. mboten enten Oke matur sembah nuwun Sabu Kelut Kediri matur sembah nuwun. matur sembah nuwun Saking Wotan Sari Watu Gede ugi mboten supe Sabu Bungaria kagungipun Bapak Didi. Kene langsung kemawon Mbak Inga acara salajengipun Bedayat serba serbi masih bersama duo Kak Lemos Mbak Inga monggo langsung mawon langsung kemawon Nggih. untuk penampilan yang perdana sinten Ning Ning Bella bersama Ning Dias Aprilia boten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Lakar Santri Sawunggaling Umi Kenti ugi Umi Balung Mojo matur sembah nuwun Mersani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Di belakang Ning Bella, saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ning Beni Wulandari, Ning Amel, dan juga Ning Rani Asmara. Inilah Ning Rani Asmara, Ning Mani Amelia, Ning Ade Mala Sari Dewi. Soalanku
Nana Sumber Bakso bersama ning Kak Ketok. Lah ning Yantika Diwasari malang kekek mencelok nang tembok kabaran mabur mencelok nang pari aja ngecek karo kakung tinggal lunga setengah mati walang kekek walang irang mabur berenang tenang senang aja mati bukan saudara siang malam jadi rebutan. di belakang ning Nana saya tampilkan ning Marsha Aulia dan ning Yuni Suyanto. Inilah ning Marsha Aulia bersama ning Yuni Suyanto. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulone Jawa. Aroma manis kulone Jawa, sing ireng manis, sing duwe sapa. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, wetone Jogja. Di belakang ning Yuni saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, ning Rizky Sukasdi dan ning Vikum Sukrisna. Pengereman asli Budi Wijaya, ning Reni Aulia, ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Ayam
Cek. Pun Mbak Inga. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukedut dalam sinetron Kejamnya ibu sendiri, Ning Sartini dalam sinetron cintanya ditolak berontak. di belakang Ning Sartini. Saya panggilkan 3 senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. J Mbak Inga. Halo. Cek. Sabar bos. Sabar niki wau mikir duduk mati. Nggih, ngapunten saderenge kagem sedaya penggemar-penggemar setia ugi kagem Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa dalem pingin paring pirsa bile ing dalu menika Mami Okta mboten saged rawuh. Nggih, kena kleru. Kenging napa nih? Nggih. Dinten menika Mami Okta niku operasi. Operasi napa? Operasi jenis kelamin wonten Taiwan. Jenis kelamin. Nggih, operasi jenis kelamin ten Taiwan. Kersane Abdul dadi cewek asli ngoten. Oh. Nggih, langsung kemawon. Nggih. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio juga BJ Audio Fortuna Leteng idolai arek Jombang. sumangga Mas Jono. Bisik-bisik semangat Allah Allah
Bareng-bareng Bu Dewi Jaya. Bojomu sesuk tak silinge yen ora pinak tak keleni tak rasane seminggu wae yen rasane penak ora tak bojomu sesuk tak silinge ora penak tak kelene yen tak jajal penak tak ngawene bojomu tak selawase tak rasane kepuri karo rumah karo yen ora tak baleni bojomu tak Kau ngajak happy happy. Thank you. Budi Wijaya. DAJ. DAJ Audio. Keong racun baru kenal bacaan tidur ngomong gak sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau rayu diriku kau goda diriku kau colekkan diriku hei ku tak sedih tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy hei kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy.
untuk Anda. Karena Anda akan dihibur oleh pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Rosso. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya undur diri, saya Neng Inge Wijaya. Dan saya Neng Mariati. Apabila ada kata-kata atau tingkah laku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi